Spesial kang gendong Indah Nara Putri dicacak lagune Basmi. Kage Mama Eniko, kage Asugri
sademen digawe lara nyangga cinta rusak ning akhir cerita. Tim pengacara Kang Nana gue ngomong demen Kang Nana ninggalakeun sulaya cinta Majikano Kang Nana majikanom paling ku sayang duka berantemen Kang Nana Majikano lagune Pahmijen kangge Ayah El Rumi Abi El Rumi Kang Nana Majikano Dong Indah Nara Putri Princess Agneta kakang sing dituduh kakang sing selingkuh digawe wirang bintang rubah demi wong anyar ning seno cintane buya Remedia Pro Hadi senang sing berjuang wong anyar sing menang kalah ning dunya si badan bisa apa wong semene terima sabare bae pengen ngomong demen iya ninggalakeun sulaya cinta demi harta buat hati kita duka berantemen Princess Agneta Dong Indah Nara Putri masih ingin Mama Eniko Mama Denis Mama Laura senang sing dituduh kakang sing selingkuh digawe wirang pinter rubah demi wong anyar ning seno cintane buya Nato Official Mama Inia si Bella Marempat Nok Sisti Bunda Ola senang sing berjuang wong anyar sing menang kalah ning dunya si badan bisa apa wong semene terima sabare bae pengen ngomong demen kieu ninggalakeun sulaya cinta demi harta buang hati kita duka berantemen masih Kang Nok Indah Nara Putri Princess Agneta Mas Jaja Nok Eka Wahyuni Mas Neni Sida PP Marinia Kertanegara Mama Inia Sida Marempat Kang Nok Delia Febriana Kang Nok Heni si Bule Baklas senang sing dituduh kakang sing selingkuh digawe wirang pinter rubah demi wong anyar ing seno cintane buya Kang Mas Sandi Putra Depkon Formosa Princess Agneta senang sing berjuang
cinta rusak di akhir cerita. Princess Agneta Nokina Nara Putri Agrius di DPP Mania suka selamat untuk Amoy. Dengan ngomong dengar dia meninggalkan selaya cinta demi harta buang hati kita duka berantem Matur kesuwun. Spesial kangge Sidia lagu. Kanggo majikan nom saya. Kanggo Mama April. Kanggo Ibu Chelsea saya. Masih sok kelingan siapa? Kelingan lagi gendut bos udut, gendut bos udut sayang, gendut bos udut. Ning bendungan karet rambatan kula kita wong loro nangis bareng kedua. Gendut bos udut, kanggo gendut bos udut. Nangis si nasib sing lagi dilakoni hubungan cinta ora direstui. Masalah harta arjuna depan sing dadi persoalan arjuna depan kita wong loro akhirnya pisah. Arjuna depan asik, arjuna depan sini chicken pelawangan, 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 chicken pelawangan. Dumang kene taman rangan sani wong lagi kapekot tresnane setronas ganteng wong sing paling sayang, setronas ganteng sayang urip kang langka artine. Bos Negro Jaya, Bos Negro Jaya, Bos Negro Jaya. Kenangan pahit Bos Negro Jaya sing masih nempel ning dada Bos Negro Jaya. Cinta pertama ora gelaksana, cuma siji sing dadi gandulan ning Kanggo nok duwi, nok duwi. wong sayange ora dadi siji. Nok duwi sayang kanggo
Kanggo Ibu April dipersilahkan. Ibu April, Ibu April, Ibu April sing laguna terima kasih banyak. Ibu April. Kanggo Ibu April. Mamai Farhan. Mamai Farhan. Mamai Farhan. Mamai Farhan. Mamai Farhan. Sekian mitra dan tenang Ibu Epiona sing paling eman lang sayang.
sebab wong sing tak sayangi wis ana sing memiliki. Bisa dicegah, tapi namun tak terpaksa kula lewati dosa. Sun watir bukan kena hukum karma. Halang status, beli mungkin berjalan mulus senajan damane tulus. Korban perasaan cinta terpaksa terkubur sebab cinta mati tekuni baru. Salah mundur
setengah mati beli mungkin duweni apa bisa setengah mati beli mungkin duweni Kissy face, and you ponder. I'm trying to get you deep for real. Red heart, that's what I'm wondering. If it means something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Need tomorrow, but tomorrow go crazy. All you're gonna do is just beat me at the
tuh, apa tuh, apa tuh, apa tuh.